Ya, piye seneng to sak kowe iso tekan kene? Nggih remen sanget niki wau lewat sawit. Hutan sawit. Hutan sawit nggih sami ten Sulawesi nggih ngaten niku niki kados kaya wong Bali ning kene. Sok meneh sing sopan ya. Niki pun sopan. Sesuk meneh nek liwat hutan sawit ki sopan. Sawit kok mandeg ming arep nguyuh nang hutan sawit. Lah ya soalé ki digrojol-gronjol ngene to Pak dalane. Terus ya saya gebelet pipis lho. Apik meneh sinden. Bapak ibune iki blesteran. Wo ngono to. Mula bocahe ya apa jenenge iki raine ora rai Jawa. Iya. Rai kethek. Ora kethek ora. Nggih. Jumeneng Mbak Elisa men suwe prisa, Mbak Elisa. Ya. Wah niki jumeneng nggih. Heeh. Wah, seneng sangat saged sowan mriki Pak Bu sedaya mawon. Lho. Nggih, Kang derek temang kalih kula, nami kula Elisa Ursarus Alasuk. Derek pitepangan nggih. Mugi-mugi sedaya wonten mriki desa Sukamaju sehat sedaya. Amin. Rezekinipun lancar sedaya. Iya, piye seneng to sak kowe iso tekan kene? Nggih remen sanget niki wau lewat sawit. Hutan sawit. Hutan sawit nggih sami ten Sulawesi nggih ngaten niku niki kados kaya wong Bali ning kene. Sok meneh sing sopan ya. Niki pun sopan. Sesuk meneh nek liwat hutan sawit ki sopan. Sawit kok mandeg ming arep nguyuh nang hutan sawit. Lah ya soalé ki digrojol-gronjol ngene to Pak dalane. Terus ya saya gebelet pipis lho. Apik meneh sinden loro iki Pak. Piye? Lah ya langsung ngene iki lho tangane disilangke ngene iki ning buri. Mergane ya kentrok-kentrok. Ya tapi seneng mergane ya kabeh ning kene ternyata kathah nggih masyarakatipun guyub rukun saling membantu. Buktine nggih niki sae sanget kantoripun. Nggih kula pun jajal, kula nggih pun nguyuh ten riku. Mau ngamui lho. Apa piyai awak dhewe ditekake saka yoja kuwi supaya nganggo tutur kata sing halus kok nguyuh. Kan kuwi ben kaya omahe dhewe. Dadi sesuk sapa redi so bali reneneh nggih. Tentuman nggih. Matur sembah nuwun. Ya iki kok akeh nawala-nawala sing diaturke karo awake dhewe sa. Nggih, menapa Pak? Ki kagem bucangik saking kula Sugeng Parangkusumo Bantul DIY. Wah, penggemar wayang kulit sejak tahun 70 sampai sekarang. Kula nyuwun gending Sri Uning kagem Kang Mas kula Pak Yoyok kalih Pak Jatmiko SP1. Matur suwun sanget saking Pak D Sugeng SP4 kula nyuwun sing nyanyi Tatin. Wong kuwi jatahmu keri ya. Iki jatahe Tatin. Sri Uning Pak Tatin. Sri Uning saka Mas Sugeng Parangkusumo. Ya. Nggih. Parangkusumo nggih wonten mriki nggih. Piye? Trans wonten mriki tapi ne. Niku saking Jogja. Saka Jogja. 70 tahun. Sejak tahun 70 sampai sekarang wis tenan nggih. 10 tahun. 50 tahunan ya. Suwe ya. Luar biasa. Niki nonton Kelumpang Selatan nggih. Kelumpang Selatan. Nggih, niki kula ngaturaken menapa, Pak? Sangarmu, sing sak senengmu kowe arep nembang apa? Ya, sing para warga ya seneng. Ngono ya, Pak. Iya. Oh, Pak Gareng nggih sampun hak rawuh. Pundi Pak Gareng? Niki? Oh, nggih. Oh iya. Nggih nyuwun apa, Pak? Wonten pamundutan. Kowe sak lagu siki engko Pak, terus Pak Gareng jumeneng. Ya, monggo. Apa ana sah? Manut karo kowe. Sesideman mawon. Ya, sesideman. Ya cara karyane Mbah Sukron Suwanda. Dibawani sik monggo. Karo engko men Mas Pak Gareng men ngaso dilo. Ya. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang olah budaya
sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayungyon selendang kuning kang sangking bukir swara kurang premono ning wasis Angung romarang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis mangga ya terus tresno sesideman monggo luwih becik patenono timbang bepisahan ayo Sulistya barewangi samudana lawan kula warga garwalan praputra tang retunde eno liwat kincanging alismu kuwasa nglandang atiku nadyan wis lingsir aku isih mampu ngeladeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketua anrimpo jiwa ragaku kok kurang kehormatan mamprong rubuh ngarepin ya urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke isine kowe apa wae nadyan sesidem yo mangga balungane alam wujudke
Yuk. Luwih becik patenane timbang pepisahan ladyan kang selestra tarewangi samudana lawan kula warga karwalan putra liwat janging alismu kuwasan endangmu Ojo dirasa yen wis ning serius aku isih mampu yeah. monggo kowe bocah kuno nadyan bocah kuno jiwa ragaku kakuro kehormatan mangkro rubuh ngarepinjo urip ana ku tangke kowe tak tukoke isine kowe apa-apa wae nadyan sesidem masih tak sebut niki wae sesidaman sampun Mas Eno. Matur sembah nuwun. Nggih. Kaya kowe mau entuk saweran kuwi mau. Inggih niki kinten kalih. Saking sapa? Saking Mbak sapa? Bapakku Ranji nika lho, Pak. Ah iya. Kesupen kula. Daleme mbiyen dienggo nginep awake dhewe pas ning Ranji Kuranji. nika. Iya, matur suwun. Bapak. Matur sembah nuwun. Enten iki wau. Heeh, Mas Sinten ki kakangne Mas sapa? Ora apa-apa, Mak. Ayo, mumpung anu Pak Gareng kepareng wis kepareng rawuh no. Ya diaturi supaya tindak kene dicaosi mik. Iya, panjenengane sing luwih pono laladan Kalimantan Selatan kene. Iya. Heeh. Duduk dulu. Ya, monggo. Ayo Mas Gareng monggo. Ya. Ya. Serampat no. Ya. Luar biasa. Mriku mawon Mas Gareng mboten. Oh nggih, kula mriki mawon. Lah jumeneng kok ya. Oh, ngoten ta. Lah kula nggih rada-rada wedi ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Menika kepanggih wonten dusun
Sukamaju. Nggih, Desa Sukamaju. Nggih, nderek Mang Ayu Bagya dalu menika wah luar biasa. Atase ngresmekne Bali Desa sama undang dalang kondang Ki Sena Nugroho. Ah, mboten. Tenan kaya luar biasa iki melok Sena Nugroho iki gawane lho aku sing gak betah. Gawane sindene niki lho. Enek iki tak ibarate ngono sing sebelah kono ki peyek kacang. Tuwipis mesti kemremes apa nek pas kacange weh mesti gurih. Sing tengah kacang, sing tengah. Lah sing niki ibarate tahu isi. Wow. Tahu isi. Nggih. Ning tahu isi mercon. Kok tahu isi mercon pripun? Ora mboten hati-hati kalih niku sidamu iso meslek kok ya. Nggih. Regane pripun, Mas? Kok tahu isi mercon niku napa galak napa pripun? Tinggalane ngoten tahu niku tahu isi mercon niku bahaya. Bener sawangane kaya ngene lek dipangan lo hati-hati lek mangan iso mledhos kaya ngoten niku dadine. Nggih. Terus jajere Mbak Ayu. Sing niki, lah niki. Ayu-ayu nggih kacamata. Kacamata. Lho mbok diganti to? Pun bikin-bikin ke jenenge kacamata. Oh alah. Nggih. Niki nggih ibarate ngoten nggih. Napa nggih lemper? Kok lemper? Nggih, bentuke ngeten iki, ya diwehi sunduk-sunduk anu ngono iki. Lah lek sing mriki sing kalih niki ibarate buah. Buah niki sing niki buah semangka non biji. Sing niki Mbak warni, lek aku wani demok lek iki. Mergo ya wis lek arep kono ra wani. Buah semangka malah kula sing ra wani demok sing abang. Lho jenengan wani mawon penak kok demokne. Lho. Alasane napa mriki mboten beto security re. Aman. Nggih. Lek menika nggih buah. Buah napa? Buah apel. Ning apel sing bosok nika. Oh ya sia-sia ora. Mboten sia-sia tekno. Lah kula ngesir niki pinten-pinten taun mboten diimbangi. Kok iso? Walah lah kula ngesir wis enek 5 taun. Lah karo aku sajake kuwi pangan apane aja ora sambok pangan mbok omoti tok ra apa-apa lho. Nggih. Matur suwun Mas Garing sampun kersa ngrencangi kalian kula. Dadi tentrem ati kula. Kula sing matur sembah nuwun estu niku jenengan dadi seni pinunjul kersa lungguh bebarengan karo seni-seni lokal niku walah luar biasa estu niku. Seni menika mboten wonten bentenipun. Oh, ngaten. Ing saking mriki pokokipun anggen sampun kersa gegulang bab seni. Menawa janjanipun seni menika mboten wonten kastanipun utawi mboten wonten derajatipun. Kula seniman panjenengan nggih seniman pun ngoten mawon. Nggih, nggih matur sembah nuwun. Nggih mugi-mugi mawon sedaya dipun paringi panjang yuswa. Nggih mboten dangu melih jenengan saged sowan mriki ngoten lho Mas. Amin nggih. Nggih. Ya penak lho. Delok kaya ngono anggit kok dalang iki mesti serem iki ya. Coba ya kaya ora. Biasa iki lek dalang ngono kuwi seru. Mboten. Penak ya tenan kok nggih matur sembah nuwun. Nggih. Niki mau wonten pamundutan lagu. Kersakaken napa? Sing disuwun Mbak Tatin. Oh iya. Suwun apa? Tahu isi. Sriuning. Nggih. Niku mboten tahu isi. Iki tenan lur, rasakno dhewe kok. Napa niki? Niku dateng Yojo kondange mboten tahu isi. Lah napa? Nangka blonyoh. Nangka blonyoh ki bentuk napa? Napa lek teng mriki jenenge nangka celeng niku ngeten iki to? Nangka celeng niku pripun? Nangka celeng niku empuk ning ya blonyok ngoten niku wau. Wah nggih niku paling kok. Nggih niku. Nek kene iki nangka celeng. Nggih niku. Berarti niki nek digabung antara Yojo karo niki berarti celeng blonyoh niki. Lah nggih niki bentuke ngeten iki. Model ngeten iki senengane nguyah-nguyuh ngono modele niku. Nggih. Ayo Mbak Tatin jumenang, monggo. Wah. Anggo mixing kepenak. Ya. Wah. Wow.
Gendelas. Apa ora di lemparke ning Mbak Ayu? Ya ngono ya ora apa-apa men rata. Ya. Ya yuk. Mbak Ayu monggo. Ya. Pak Dek. Tulungi aku no ya. Kene, Nduk. Siah kene. Nah. Lah, bocah kok lek. Saiki ketok sampean. Nek sing njaluk tulung sing seragam abang sampean alasane wedi ro bojone. Nggih. Nek sing njaluk tulung sinden kula kok njur sregep. Lah sindene jenengan niku marai jinak bojo kula e. Lah bedane piye? Lah iya lek kadung nonton Mbak Elisa iki mah pinter bojoku nok saiki. Wah. Heeh, ndasmu Pak, kadung ngono kae eling aku ngono kuwi. Kata-katane indah. Kata-katane heeh. Bojoku pinter. Terus tak jak nonton Mbak Tatin. Saiki ya ngono, ganti ya logate Mbak Tatin. Jauh ngono. Ngono kuwi sak dawane. Dadekne pintere ya. Nggih. Ya Mbak Ayu ki pamunan saking keluarga Ngawi. Ya, sing lenggane Kota Baru. Oh, awakmu saka Ngawi, Nak? Nun? Awakmu kok Ngawi? Mboten. Kula saking Jogja. Saka Jogja. Oh, maksudnya minangkani panyunan saka keluarga Ngawi. Nggih, Pak Yanto asmanipun. Ya. Tindak rene karo sapa, Nak? Nggih kalih rombongan no. Maksudku BODYO ne melok apa ora? Sinten? BODYO. Sinten niku? Bendoyo bojo-bojo. Oh, bojo. Lah niki napa? Sing Ketok wela-wela. Iki bojone sampean. Nggih. Sing paling ngarep iki. Nggih. Dhisik sing ngesir sik sapa? Awakmu apa Mas? Sing naksir. Bojone sing ndi? Niki. Kok arep kleru karo bojone dhewe iki malah. Kok keke wong ki piye? Wah, lah bojo kok kakeke wong. Iya. Nggih. Heeh, ya. Nadyan wujud demong peksi Si. Nana. agawe talining brang Suara tek sekaya ngono ta, Nak. Heeh. Tak dongakne dadi wedok sak teruse ya, Nduk kowe. Lah apa iso malek apa piye? Lho donga kok ya. Oh, ya wedok ki terus wedok terus. Lah iya, mula tak dongake. Nah. Alus manis tur mrak ati. Nena. Golek isi podang jenar Neno. iba bunga ingatiku Nyanding bisa dadi tombo Ya, jan. Diapak-pak iki lek ngenyam pendidikan seni iki meso, Nok. Tenan kok ya. Iya. Ya, Mbak. Awan ning omah wis ora krasa. Iya, iya. Uyuran anggolek sing tak sayang. Mubeng pitir hanggon. Goleki ora krasa esuk
nuntut ati kepranan ora mandek atiku sanesaya ae asrana ae nepi tulute ben ora krasa iso awak nyanyi maneng-manengan ya kang nyawa tak sawang mentok ning apa kecangan tak rindek saka kadawa sawi ngoceh dheweke ngalih pengen tak suwun mbak aja agawe pikirku kombe seret irep tak sawang tambah manis ibu bunga dengan nyanyi bakal hatiku jiwang liyan andudut hati keberadaan naramanku hatiku tansaya dada tak ranani sertikatu ya sampun nggih matur sembah nuwun wah entuk saweran meneki mau saka Mas sinten mau asmane Pak Mas Kliwon iya Mas Kliwon ku ya pengusaha no iya ya bener ya Mak iya ayo iki sinden 5 wis diaturake kabeh iya awak dhewe neruske crita dhisik iya Mas Gareng ya men leren men ngaso iya engko gara-gara iso disambung meneh nggir ayo mak tak derekke ayo nggir tansah marmaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati datang kamu so manjemun gubek sanggar sangarep nenugan toko capun nalika semanten ki ora petruk kantong bolong semua bagung melajar saking negari Ngamarta Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda kok melayu gong? Hah? Kok melayu? Ketoke mau wani nantang karo Sinun Prabu Mandura. Aku metu njaba, kowe metu njaba, ratiku marem dene kowe iso wani nantang karo Sinun Prabu Mandura. Aku ngerti sing tok waneni ora kok blegere Sinuwun Baladewa, ning watekane sing sajake ngendhak karo awake dhewe. Ning kok kowe mlayu atiku gelo.
Truk? Ya dene ora mulih modar nang kene. Mergane kowe tak omongi Baladewa licik. Licik piye? Dheweke ra wani nandangi awake dhewe. Ning awe anak-anak Pandhawa, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ngibarate kuntul kandhake dandang kandhake kuntul. Kuwi ukara piye kuwi? Artine piye? Artine lelakon saknyatane digawe-gawe supaya awake dhewe ketok salah. Ngono ya. Terus apike mulih. Nek mulih awake dhewe seneni bapak. Petruk kantong bolong ming dituku kongkon boyong Pandhawa kok ora kelakon. Lah kuwi cilakane nang kono. Nek bapak nganti ngundhamana Petruk mendak njaluk apa-apa tak turuti kok men dikongkon bapak nggawa Pandhawa kok ora kelakon iki terus kowe iki anak sing kepiye? Wis pikiran. Yo. Nek bapak nganti ngendika kaya ngono apa atine awake dhewe ora lara? Ya kuwi piye? Terus karepmu piye? Nek cara aku wani kok. Arep anak-anak Pandhawa iki nek bilani Ndara Baladewa, tegese anak-anak Pandhawa kuwi bilani pakarti sing elek, pakarti sing ngala. Awak dhewe wajib ngelingke. Nek perlu ditatake, ora usah wedi wong tuwane tuwa kowe. Nek mung karo anak-anak Pandhawa ki tak kira kowe ora bakal iso kalah. Sing ngomong sapa? Nek modar malah iso. Kowe senengane ngomong waton jeplak. Waton jeplak ora. Mungsuh Ndara Gatotkaca, mungsuh Ndara Antarja, mungsuh Ndara Antasena kuwi kae iki cah nom-nom ning ampuh-ampuh terus. Ora sembrono. Terus piye? Mulih. Gah aku nek mulih. Nek ora gelem mulih kowe sing methuke Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Aku ya moh. Lah kuwi jenenge wong ra ndek pilihan. Mung iso mbobong ning ra wani tanggung jawab. Wis ngene wae. Piye? Aku mbelani bapak ora ming tekan lara, mati tak wujuti. Iki dharma bektiku karo wong tuwa. Terus engko nek Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca tekan kene, nek pancen kowe ra wani aku sing nandangi. Gong jare mau ora wani. Aku wis nekat saiki, wis gunane apa urip nang alam padang pendak esuk nyaur 2000, pendak sore nyaur 2000. Sane gunane aku urip. Men dioyak-oyak bang plecit. Ha terus tak tandangane. Ning gandeng aku ra iso omong-omongan. Heeh. Aku nek omong-omongan emosi. Terus mengko nek Ndara Gatotkaca tekan kene, Ndara Antasena tekan kene takonono, arep ngopo? Nek arep nyekel awake dhewe wanenono. Aku ra wani iki. Aku nang mburimu jawilen tak sikate terus. Wah. Iki ora mung goroh lho iki. Asli iki. Serius aku. Serius tenan. Kowe wani karo Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Wani wis kepepet kaya ngene kok. Wong ki nek wis nekat apa boleh buat. Ah iya. Wis kono, omong ngono. Nek do tekan kene aku tak nang mburimu. Kowe engke lunga. Ora. Aku nang mburimu asli, aku tak toto. Ngempake mantram sakti. Nek pancen do arep nyekel dhewe diwaneni, Truk. Kae mbelani wong salah. Yo, tengok mburi kene, Gong. Oke. Jak omong-omongan nek iso delekke sing apik-apik, ora iso delekke sing apik-apik. Paripaksa awake dhewe kudu tegel karo anak-anak Pandhawa, Truk. Yo, manut, Gong. Bapak kebarang gul munggu ngayuto kebapak bawat nyobentar kebabang nyomunggu ngaloko Ndara Antasena. Terus aku sing tekan kene. Kok nyuwun sewu kok kaya ora adat sabene.
Pasuryane kok kaya ora seneng kali Petruk. Biasane sampeyan niku nek ketemu karo Petruk mesti gojek. Biasane nek ketemu karo Petruk mesti guyon. Kok niki kok le mandeng Petruk kok tenanan, Truk. Nun. Kowe tak takoni jujur karo aku, nggih. Kowe wani karo Prabu Baladewa, kowe wani karo Siwa Mandura iya. Wong nggih, lha pripun to? Mula aku tekan kene iki diutus dening Siwa Mandura. Kine nyekel kowe mbondo tanganmu ngrincung sikilmu, leboke paku jaran, mula kowe manuta dina iki, Truk. Gong, ayo, Gong. Sik wetengku lara ya, Truk. Aduh. Lah piye mau jare kon jawil arep tok sikat. Wetenge lara ya, Nyok. Wah. Iki wetenge iki mules tenan. Dijak omong-omongan sik tak nyembuhke wetengku sik, Truk. Mangan apa to ya aku iki? Kok mak pendelus lara banget. Ya dimarekke sik, engko nek kira-kira mari sikat ya, Gong. Oke, dijak omong-omongan sik. Ya. Nuwun sewu, Den. Sampeyan ajeng nyekel kula ming pawadan sampeyan iku diutus dening Ndara Baladewa. Ya. Nuwun sewu. Nek sampeyan iku satriya tenan, kepengin ngadili perkara niki, niku aja ming nampa pelapuraning sepihak. Tegese sampeyan ming nampa pelapuraning Ndara Baladewa. Ning mang takoni Petruk. Mengke nek kula wis lapor Ndara Baladewa wis lapor, sampeyan iso nimbang ala becike. Oh sing bener sing iki, sing salah sing kae. Lagi mutuske ngukum karo sing salah. Nek sampeyan ming nampa pelapuraning Siwa Mandura, mongko Petruk ora tak takoni. Lah kaya ngono iki ora adil. Wose kowe wani karo Siwa Mandura. Aku kula niku wani, ning sing kula waneni niku mboten watake utawi blegere Siwa Mandura. Sing kula waneni watake. Lho, perkarane apa? Lah ngoten niku kula tak matur. Nek sampeyan takon perkarane kula tak omong. Ndara Baladewa nderekke Prabu Kresna teng negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada dienggo tumbal negara Ndarawati. Kula kalih Bagong sowan. Diutus karo bapak. Bapak niku pengen bangun Pura Kencana. Ora kok bangun papan sing magrong-magrong ning bangun uripe para kawula sanegara Ngamarta, embane urip teng Pura Kencana. Kebak katentreman lan kebak kabungan, kebak karukunan. Syarate bapak kepengin dirawuhi Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Sinuwun Prabu Puntadewa nalika semanten bingung Petruk mergo aku Sinuwun Ndarawati wis rawuh pengen nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah niki sik luwak niki. Niki omong akeh-akeh. Ngandhake nek Sinuwun Ndarawati nuwun sewu Titising Wisnu kok negare Taman Pegebluk. Terus ngandhake meneh kedung jero iso didajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Niku omongane Bagong. Terus sing tantang-tantangan karo Siwa Mandura niku dudu Petruk ning Bagong. Mergo bapak diece karo Siwa Mandura. Ling ngece bapakmu piye? Ngeten iki. Petruk kowe bali yo, Bagong kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, bapakmu ki ra duwe, bapakmu ki kere. Kon ngilo karo gitoke. Siwa Mandura ngendika kaya ngoten niku. Coba saniki kula tak takon, sampeyan niku anake sapa? Anake Bapak Werkudara. Nek tak unekke Werkudara ki wong dlogak-dlogok. Ora iso ndodok, ora iso lingguh, ora iso basa. Sampeyan nesu mboten? Mesti aku nesu. Padha aku. Aku ya nesu nek bapak kula dunekke kere, bapak kula ora duwe. Terus kula nesu wonten niku kula wani karo Prabu Mandura iku ora wani karo Prabu Baladewa, ning wani karo watake. Niki saniki sampeyan iso mikir apa ora? Bener sing endi, sing salah sing sapa? Pun nek pancen kula dianggep salah, kula mang bondo, kula mang leboke pakunjaran ora apa-apa. Nek tak pikir-pikir bener kowe, Truk. Lah kene ngerti. Kok mesar nyekel Petruk lho. Kok mari ya wetengku ya. Mari kok. Heeh. Kanggo ngentut mantuh ngono. Ilang lelarane, ilang-ilang ora. Nek ngono iki mau aku dijlomproke karo Siwa Mandura. Kowe dikandhake luput karo negara Ngamarta. Lah, mula sok neni satriya niku kudu metung aja mung waton sendika dawuh. Ning diitung dawuh iki bener apa luput ngoten iku. Bejo sampean dereng iso nyekel kula, nek pun nyekel kula, bejo sampean urung napa-napake kula. Nek kula wis mangjotosi, mangajar nganti kula babak bundas. Sampean ngerti perkarane terus sampean getun. Apa iso barekke lara kula? Ya ngoten. Ayo omong. Ora mung plendas-plendus. Nom-noman kok ora iso benerke endi sing bener, ngluputke endi sing ngluput. Truk nun.
Aku njaluk ngapura ya. Mboten napa-napa. Bagong, Nun. Njaluk ngapura. Mboten napa-napa. Ning kowe urung slamet. Lho kok urung slamet? Nek aku iso tak jak omong-omongan. Ning iku sing teko Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kuwi angel tok jak omong-omongan, angel tok jak rembugan. Waduh. Piye, Gong? Sik aku kok migren ya. Kok rumangsaku anggere ono bahaya kok migren. Ndi sing wetenge lara, matane bijil, matamu kuwi. Ono dunane matane bijil ora migren tenan, Truk. Iki sing teko arep Ndara Garukaca iki rasa lara, diadepi wong loro. Dugang raimu. Ya ora nesu. Ngono kok njuk marah-marah. Ndara Garukaca. Oh. Ndara Garukaca tekan mriki tak jaluk kaya Jawani karo Ndara Ndaramu Garukaca Kakang Garukaca. Lah nek kula diajar ora usah wedi. Nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kanggo napa? Ya aku duwe banyu sungut nang kene iki. Kene tak peres metu banyune. Iso nambani wong lara, nguripke wong mati. Ora usah kuwatir kowe tak tambani ning kowe aku pesen karo kowe pisan-pisan aja nganti wani karo Kakang Garukaca. Luwe-luwe kowe wani males nek dijotos aku wegah nambani kowe. Oh nggih. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Gawe acara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe, gila karo kowe ning aja wani. Oh nggih. Piye, Gong? Wah, cilaka kowe. Piye carane, Truk? Ambo. Umpama arep Ndara Garukaca senengane model sirah. Umpama arep model sirah ben model sirahmu ya, Gong, sing wis ora kanggo. Weh, iki iso nggo medeni cah cilik e. Kok ora kanggo dengkulmu mlocot kuwi ora. Wis ngono wae. Nggih, lah sampean teng pundi? Aku tak ambles bumi. Kok sik. Sampeyan ngewangi war njlomprongke. Lah kula ora iso ambles bumi nyeluk sampean pripun? Bagong kon ngejuk lemah ping 3, mengko aku jedul. Oh nggih. Tenan niku, tenan. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis aku tak ambles bumi. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, dan. Angko nek di ngonoke ora metu ya, Truk. Ah iya. Diwasle ngono mempeng ora metu. Ha iya. Le bayar. Ha iya. Ngrekoso mengko. Ben tekan kene, Gong. Pokoke engko tak gawene cara supaya gila karo aku. Wis kuwi teknikmu lho. Ya ora usah kuwatir. Dan Gatotkaca tinon mapak Karka Suta teka pira Kresna Parta maneher Parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang semunggar cita Garukaca, Gong. Gong. Lho kok madhep rono iki ngopo? Ndeloke sindene ngulet-ulet sego e. Kaya enuk kae rasane. Kono iso nyambi akene. Lambene nggo omong terus e. Kowe ora rasa kepengin to nyambut gawe iki sing profesional. Aku profesor. Ah iya. Profesional kok profesor ora. Bekti kula, Den. Yo Petruk tak tumpuk. Pangastuku Tampanono. Nggih, kula pundi? Kok ketingalipun pasuryanipun radi kados mboten sekeca, Petruk. Nun, tak takoni kowe jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, iya. Oh nggih. Petruk, nun. Cetha yen to kowe wis ngaku. Mula wektu dina iki Gatotkaca tekan papan kene. Kuwi gati mung bakal nyekel karo kowe. Kowe wis mirang-mirangke karo Pandhawa, mirang-mirangke karo putra-putra Pandhawa. Ing atase kowe dadi putraku, dadi anake Semar, dadi adining Pandhawa, tumindakmu wani karo Siwa Mandura. Wis ora ana pangapura kanggo kowe.
Kowe mapano tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Ya ndene kowe bangga, kowe ora manut. Aja lakon dosa tak pancat pundakmu tak gimbol ndasmu Petro. Kagiatri sang kapirang urinangku kinembit-kembit dosang reknaning bawana. Matur nuwun Den. Matur nuwun sampean wis kersa ngendika kaya ngoten niku. Petro wis marem. Petro marem krungu tembunge Ndara Garukaca. Petro, nek kowe ora manut tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu Den. Niki wong tuwa lho Den. Niki niku disungkemi anak bojo pendak Idul Fitri, disungkemi dijaluki berkah, dijaluki barokah. Tur umur kula niku mboten ming nuwun sewu kacek karo sampean niku ora ming setahun 2 tahun, ning mengabad-abad. Kula karo Mbah sampean wis momong. Karo Mbah Buyut sampean kula ya momong. Tekan sakniki kula momong sampean. Mbah sampean niku durung tau nekke Petro ndasmu durung tau. Lagi niki sampean nekke kula ya. Dadi kula lara-lara Den. Kula niku wis dadi abdi sampean sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil. Pamrih kula sampean niku dadi satriya sing ngerti karo unggah-ungguh, ngerti karo tata krama. Ning nyatane kabeh wau tutur ketawur mboten wonten gunanipun. Petro tekan iki mangko nek Kanjeng Mang Potol sirahe nggo Mang Potol nggo. Pun Mang Potol kula ikhlas. Nek patine Petro saka Ndara Gatotkaca sing kula tresnani. Raos kula lara-lara Den. Selagine mbahmu Prabu Pandhu Dewayana niku dereng tau ngunekke Petro elek. Bapakmu niku sing satriya kaya ngoten niku urung tau ngunekke Petro elek. Lah kok saniki sampeyan ngunekke Petro kaya ngoten niku ati kula. Kaya ora duwe rasa napa-napa. Kaya ora duwe rasa diajeni babar blas. Nek sampeyan ajeng mateni Petro monggo mang pateni ora apa-apa. Timun mungsuh duren kula timune sampeyan durene tangan lampun timun iso menang karo duren. Mesti modar. Pun kula mang pateni mboten apa-apa nek sampeyan tegel. Ning mati kula tekan swarga dipethuki karo simbah sampeyan Prabu Pandhu. Mesti ditakoni Petro kok wis mati. Nggih, baterene pun entek. Sing mateni sapa terus? Sing mateni putu sampeyan. Jenenge sapa? Raden Gatotkaca. Anake sapa? Anake Ndara Werkudara. Kok wani mateni karo kowe? Pancen wonge kaya ngoten niku ming gugu omongane Padene Mandura. Ora metung bener karo lupute. Kaya ngapa aku tak ketemu karo Gatotkaca? Sampeyan mesti digoleki simbah sampeyan mesti. Iya. Gleleng to, Gong. Aku lagi mikir Aku ki lagi gagas, Petro kok nangis sih lho. Kan ra ono rumuse Petro kok nangis. Wong anakmu mati nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot lho ora. Petro kok sedih. Kok iso nangis ya, Tru? Sangu brambang tak remet neng tangan leletke mata. Luwe ndrojos terus karo mewek-mewek. Asem Ndara Garukaca langsung gila raine saya pucet ngambah dirgantara mabur. Heeh. Ning isih siji kok, isih siji. Sapa? Ndara Antarja. Sing mbarep ki mau sing maju nomor 1 Ragil tengah, terus engko sing maju mbarep. Terus aku wis ngalahke satriya loro, Antasena, Gatotkaca. Ha saya aku tak takon karo kowe nyambut gawe apa? Aku engko sing giling wae, giling-giling jengkulmu ngotot. Kowe nyambut gawe apa? Kowe padha-padha anak Semar. Ning nganti ora wani metuke Ndara Antarja, tak kandhake Bapak Bagong mau ora nyambut gawe, Pak. Wah, dunak-unake bapak kowe. Terus aku kon mungsuh Antarja. Ha kowe, aku tak ngaso.
Aku wis ngalahke loro kowe minta bagi siji lho. Ra yo adil to. Aku sing tuwa loro, kowe sing enom siji. Wis tandangi. Wis kana. Aku tak golek es teh kok. Ngelak banget rasane. Truk. Rene sira. Ngopo e? Wedi aku. Ndoro-ndoro iki ampuh. Ampuh. Ndoro-ndoro iki mbahne rajane ngula sak donya. Ho. Nek nganti Ndoro-ndoro kalah karo kowe, Ndoro-ndoro ngandhake mbahne. Mbahne dawuh ula sak donya goleki kowe kabeh. Kowe turu susul ula. Kowe tenguk-tenguk parani ula. Kowe adus parani ula. Weh, aku ya nggawa ulae. Ane ra mung cendhek, nek ra berbisa. Berbisa apa? Wis buktine wis pirang-pirang lho, Truk. Rasa among sing werna-werna to, Kok. Ayo wedi ora kowe. Mongko ulane werna-werna. Ula sawa, ula demung macan, lare angon. Sing bahaya dhewe ula sendok. Heeh, kuwi kae bakmi ya entek. Kae sego ya entek ula sendok saya sak poroke. Wah, gelis, Truk. Jengkulmu ora. Wis ngono wae ya, Kok. Nggih. Menek Ndoro-ndoro takon kowe, omong nek ora ana. Aku tak ndelik. Oh iya. Menek goleki dicegati, nek perlu ditantang jak gelut. Oh ngono. Kowe mau ora gelut tak? Ini rak wani. Wis piye caramu supaya ngalahke sakarmu gawe cara piye? Uteke dienggo. Ya. Oke, ora masalah. Antarja rene takoni arep ngopo kowe Antarja? Goleki Petruk, Petruk ora ana. Kowe ndelikke, ndelikke dengkulmu kuwi mati tenan aku. Ah, mamah kowe ora ana. Ben lembut ora luweh perkara mamah pokoke. Kudu tata-tata nek ora ngati-ati cilaka aku. Kudus. Kebawa keperanggul mungking ayuda kebabat bawatnya bentar bawatnya bentar kebabangnya mungking ngalogo ora pangling iki Bagong nggih Ndoro-ndoro. Iya. Kok pasuryane abrit? Nesu napa? Iya. Nesu karo sapa? Karo Petruk. Terus aku goleki Petruk. Madosi Petruk? Iya. Sik, mang teng mriki sik. Truk, sing goleki kowe. Wah, Jan. Sing goleki ket mau aku, ning kowe aja ndudohi aku. Merono. Engko ngonang-konangi. Oh iya. Aku muni piye? Petruk ora ono. Oh iya. Arum Kangsen kok ya. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono karo Petruk, aku krungu saka kene. Wah, Truk. Krungu e. Lak pacul sirahmu modar ora. Omong nek radio. Oh iya. Petruk ora ana. Kula teng mriko nyetel radio. Radio. Petruk ora ana. Sebab apa goleki Petruk? Petruk arep tak bondo. Lho, Petruk nyopet no? Ora. Petruk wani karo Siwa Mandura. Petruk wani karo Siwa Baladewa. Petruk kudu cemplungke Pakunjaran. Nek Petruk ora gelem tak cemplungke Pakunjaran, Petruk mesti tak pateni. Ngomong apa kowe? Hah? Bicara macam apa kamu? Ngomong apa kowe? Balenono. Petruk tak pateni. Ah, kuwi kata-katamu sing aku ora seneng. Hah? Petruk ki menungsa eja. Lho. Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang ontor ngono, heeh. Rodo papat rodo loro. Jengkulmu mlocot. Ah, mulane pasrah wae tak undang Jo aja nesu. Kowe ngarep mbelani Petruk. Mestine Petruk iki kakangku kowe. Petruk lara wae tak tilaki tak blonyo minyak kayu putih. Tak keroki gegere. Tak tetesi mripate. Men mari pati diame-ame. Hah?
Kena kowe ketemu karo Petruk. Ning kudu iso nglangkai batange Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo Antarja, sing tak wedeni apamu, Jo? Kowe mung bayi, kowe mung sak uyuhku kowe. Arep gleleng karo Bagong. Bagong iki umure wis mangabat-abat kok wedi karo kowe. Ora minggat tak sembur mlonyo kowe. Piye? Sembur mlonyo. Kowe lah ngetokke daya kekuatan, kowe ngetokke aji-aji kowe. Kowe ngerti Bagong iki sapa? Bagong iki anake Semar. Semar ki sapa? Sang Hyang Bathara Ismanta. Ayo. Ngapa ya, Tru? Kleru, ha? Kleru. Kleru nggon apa? Kowe mau muni piye, Bapak Bathara sapa? Bathara Ismanta. Ismanta itu tukang cukur. Sing bener iki Bathara Ismaya. Oh, ganti to? Ora ganti. Jan kuwi. Oh, goblok ora. Sorry, ralat. Aku mau muni Bathara Ismanta ternyata keliru. Saiki wis ganti. Menurut KTP Ismaya. Aku anake Bathara Ismaya. Aku ki ya dewa aja, dadi kowe aja gleleng nek mungsuh karo Bagong. Kowe iso nyembur. Ning aku ya dinehi kekuatan karo Bapak Semar. Ming Bapak Semar ki wanti-wanti karo anake. Nek wis duwe kekuatan aja dienggo sewiyah-wiyah, aja dienggo sak nggon-nggon. Ning nek wis kepepet agemen kekuatanku. Bapak Semar tau cerita kaya ngono. Kowe duwe kekuatan apa? Ayo, tibakno ning Antarja. Aku ora wedi karo kowe. Sawangan telapakanku iki. Hah? Sawangan Antarja. Iki aji jenenge Aji Guntur Geni Guntur cuci motor. Iki nek tak watek telapak aku abang iki tak nggo demek diadamu ora jemblong tekan geger aja tundang Bagong. Ya ya tibakno ora wedi aku. Lho. Ora wedi kowe? Ora. Waduh cilaka iki. Sawangan sing kedua. Nek tanganku iki kuning tatamake dadamu jemblong mati dereng aku. Ora wedi tibakno. Wah cilaka iki. Sing terakhir iki. Nek tanganku iki ijo berarti abang kuning ijo kuwi setopan perapatan. Lah tamake nang kowe ora kelakon mati aja dundang Bagong. Aku ora wedi. Sik, entene. Truk, angel ya, Truk. Oh, iku kudu nganggo cara piye carane, ngono lho. Kaya aku mau nangis ya ora apa-apa. Kowe arep mateni piye, Truk? Iya. Kebangetan kowe. Kebangetan kowe, Jo. Kowe ngerti? Aku sikil tanggo sirah tanggo sikil. Niatku wis kepengin supaya kowe iki eling. Iki dadi satriya sing tamdawa. Nang iso aku ora bakal mundur. Ya wis. Dra, angel tenan, Dra. Angel dikalake tenan. Aku pasrah, Dra. Ngene tak andani. Kowe pasrah pati urip bae. Nggawa pusaka, nggawa apa sing tok duweni, bendho apa-apa, tok weneke Ndarantarja kon mateni. Ngono. Ngono patani tenan. Ngono pres ngono modar tenan aku. Ora apa-apa kudu wani mati. Wah, kowe iki. Kowe arep mbribek bojoku ta kowe. Oh.